Beh, ini tuku raket sakne meni. Yo. Nah, tuku raket. Ya sopi opo tuku raket. Beh, yo iki mening. Apik banget iki. Lah iki wis. Apik yo. Oh iya rendeng duit ini kemas karo tuku keman. Iya aku iya duit. Nah, yo iki. Delok sik pene sawah didol ini. Didol sawah dituku raket. Ini. Delok sik pene sawah sih. Arep didol sawah ning ndi ngene iki. Mosok ditawane ning ngarepe omah wong-wong ngono. Lek sawah lek enggak mungkin. Apa tak video video. Jangan ini lek video. Video ya. Halo guys. Arep adol sawah. Kayak sak mono kae lho. Sak mono kae. Aduh. Lho, sak lengkap sak sertifikat Mas. Sing arep tuku gendang. Tak tunggu di sawah. Sudah posting bintang enak uang. Niki bos wis ngongkon ora enek sing didol sawah. Nah iki lho bayane. Wah, yo iki cocok iki wis tak rono ya. Oke, makat, Bro. Beh, endi wong iki? Sawahe wong koyo ngene iki. Iki ora enek. Wong wis serlo kok teko kene barang tapi ora enek wujute. Nang ndi iki? Wah, titik pusate nang kene tapi ora enek wong. Lah iki ana wong turu. Apa iki sampe sing ngadol lemah? Ngakis gitu wong. Apa lek? Lah, kowe entuk sing dodol lemah. Sing mang posting ning anu mang story karo ning internet mang ning IG. Iya aku sing dodol wong. Lah ombo apa ora? Oh, mbok. Udah iki salahku yo. Yo. Beh, ombo pas bare sawahmu. Jane sing ndi lho? Salahku yo. Iki kono kae, ngono kae, pojok ngono kae. Kae sampe kono neh. Pojok ngono kae. Bro, Sawah sapa? iki sawahe wong. Lah sawahmu. Salahku sik. Aku doi. Kan yo iki pojokan kuwi salahku. Kae mek kono kae. Iki itu salahku asline. Lah sawah sapa? Sawahe wong, itu salahku. Sawahmu sing ndi to? Nah, ya iki lho, Mas, salahku iki. Lah mek sakmene, lho nggih kandang wedhus mlayu moh kecilin nggon kok. Beh, kak mini iki berkah. Berkah apa? Berkah cip ya. Iya sidane tukon piro tak tukune. Yo ndak-ndak iki 2 miliar. Iya matamu. Sakmene ciwute 2 miliar iki. Anu e. Anu 1 miliar 199. Ora entuk. Yo wis ora oleh aku tak ngalih. Ah, 1000 ora apa-apa ora wis 1000. Tenan apa ora kuwi? Yo, Yo, deal yo. yo deal. Deal, no, berarti. Yo. Sono yo. Wah. Tenang apa kae? Marani kucing. Wis mulai aku arep mulai ya. Piye, Mas? Wis engko aku kesusu ini, aku tak transfer ya. Yo. Ani adi, Mas. Kesusu mah. Arep tuku lemah kuburan karo telepon. Beh, ki opo kuburan di lemah. Nggih dalan, Bro.
Oh, yo wis ngono. Suwun yo. Yo. Mas. Ido apa ora iki sertifikat kene aku nang ngarepan. Iya. Keri ngaprane yo. Yo. Iya Mas, mengarep neng opo? Nang sawo kok ada topan-topan. Sawah kok par didol. Ya ora nigo ceritane rene sih. Mau sawah meng to. Iki ada gawe jalan tol. Oh, alah susah aku madang ki opo. Tuh, mbok gajine akeh. Mbok gaji wong sini lek ngedol. Tak dol ememan. Ememan to. Wis anu, tak sik. Yo, Oh, siap. sik yo. Yo, coba nek. Kirim purno yo.